Tanda tangan teng mriki nggih, Mbah. Nah, oke, nggih. Balik malih. Bu Lilik Solika. Niki, Mbah, teng mriki. Bae lanang sing ngarahke. Set. Ngene ngisore. Sik Amet niki. Sik Amet nyon sewu. Ah. Kan, Mbah. Tangane cekli jenengan ndure. Lah, iku nggih. Set. Ayo. Oh, nggih, siap. Mbah niki wonten amanah saking Basnas. Cobi Mbah dipikak riyin artone 300.000 kangge bulan November. Mangke tesih wonten malih bulan Desember. Nggih, monggo dibuka riyin. Soale kula wau supaya ngecek ana isine napa mbotene. Oh nggih, leres 300. Oh nggih ditang riyin. Oh nggih. Nggih niku amanah saking Basnas nggih Mbah ditampi. Nggih saged damel berobat jenengan nggih ra. Sama nggih matur suwune kalih Basnas mawon kula namung ngeterke. Basnas kula sing teng mriku. Nggih mboten Mas matur suwune kalih Basnas. Nggih matur suwun. Mas Said memang